Jen cilik. Lek ngersakaken namung rampung kagum. Jen bisa dicaketaken. Didukung keluarga besar Oren Audio Sound System, saya Studio Visiting Siwalan Sabdi Rejo Mas Farid Asih. Kutut manggung hatiku bingung sing tak pikir ora mongso udan deres mongso ketika rondo teles tansah katon ning netra lara pranto disuntik ora tumono kangen tak suntik kok malah nempel lara rindu dijamoni malah ngeluh bisa mari yen kowe dadi bojoku jam pitu turut jam 7 ketok-ketokan lambene turut jam 8 ketok-ketokan irunge turut jam 9